Oke, langsung saja. Inilah persembahan wayang kulit Purwo Gaya Surakarta dengan dalang Kitantot Suntanto dengan lakon Sumantri Gugur. Selamat menyaksikan.
Sumantri areh ning wis gedhe keluputane rom tumraping negara Masmati luwih-luwih ratu ing Masmati Prabu Harjuna Surabau sira kudu muter taman Sriwedari saka iwanganing Muntara Segara marang Masmati yen sira bisa muter wujuding taman Sriwedari kono bakal tak ngapus kabeh kaluputaning ro ning Wasemana yen to nganti gagari garatan antuk karya ingsun bakal matrapi pidana marang jeneng sira aja pisan-pisan sira ngambah bumi negara Masmati yen to kumomaning ngambah bumi Masmati ing kono tak tugel glumbuh dadi pengiwanewan Kati Sudama Gusti sasangka ngasongan surya prabanyur mungsung kasuwa raras ruming sari-sari samya manuk semeng sari jagat dewa Bathara teka kaya mengkene lakoning janmung kang tumindake tanpa pinitung kanthi wening duh dewa banjur Sumantri kudu kepiye ora bakal bisa nglakon taman Sriwedari ditutul marang Masmati bisa kakang Driya mangun gung ganduhang riman lilin mopan pokanin bisa kok kakang taman Sriwedari bisa dituturna ning madyaning negaring Masmati wedhuk adiku di Sukarsana apa sira ngerti marang sejati lakonipun Kakang Yayi Kakang Mantri nadyan ora tau cedhak sesinggelan nanging sejatine aku tansah ngetutake lakumu kok Kakang mula aku ngerti lakonmu kabeh kowe aja sumelang aku sing saguh muter taman Sriwedari Kang banjur kepiye carane Yayi taman Sriwedari bakal tak puja Surana Cipta Kang saiki kowe suwana marang Sinur Prabu Arjuna Surabau nanging Yayi wis to kowe percaya karo adimu to Kang nanging mengko yen wis kasil aku aja mbok tinggal meneh Kang aku mau pisah karo kowe lho Kang iya Yayi tenan lho kowe aja goroh kowe aja ngapusi lho kowe kowe iki senengane goroh ngapusi karo aku ngejak nang ndi-ndi iki mau jebul aku ditilapke iya dipun Kakang ora bakal goroh marang Siandi lamun mengkono Yayi pun Kakang bakal munjuk atur marang Sinur Prabu Arjuna Surabau iya Kang sakedheping neta taman Sriwedari bakal tak puter Kakang tansah marpamoring sukma sinukma ya
winaya ingkang sapi Sumantri kowe kumumani ngambah Dewi Maespati apa wis kelakon kowe muter marang Taman Sriwedari Sumantri waduh sinuwun jimat semban kula paduka pengayoman kula awit saking berkah pangestu paduka ingkang sinuwun abdi paduka kula pun Sumantri sampun kelampan muter Taman Sriwedari saking Kahyangan Nuntara Segara Prating Putra Jemaspati sinuwun Kagyatri sangka pirang murinang kul kinembet kembit terus sangarep naning bawono jagat Dewa Bathara Sumantri yen mangko ningsun bakal paring pangapura marang sabe kaluputanira ing nguni malah kepara menangka liruning kelabuhanira jeneng sira bakal ingsun paringi kanugrahan wiwit dina iki sira menang dadi pepatih jero Praja Maespati kanthi ketenger patih Swanda paloga kuning lakas lukita linuting kidung kadung kadareng amomong memangun manah rahayu haywana tanah golong gumolong menadukara waduh sinuwun ngaturaken diri kula ingkang tanpa pamiyawit saking kanugrahan peparing paduka ingkang sinuwun. Duh sinuwun. Kaderenging manah kula kepingin daya-daya nyemarapi wujudipun Taman Sriwedari. Mila keparenga kula nyuwun idi paringlah mancing jroning Taman Sriwedari sinuwun sinuwun.
Ya Yayi manjing ana jroning taman sedari dene iki Yayi. Jagat Dewa Bagus. Wah. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lerginin sang alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyang mayik Yayi Citramati ana paran dene siadi lumayu ajelih-jelih kaya dibujung dening Kiwan Galak. Waduh sinuwun. Nalika kula kadhar wonten ing madyaning taman kedadak wonten tuna ingkang cemedhul saking grumbul. Sinuwun
sinuwun kula nyuwun pengayoman sinuwun jagat Dewa Bathara Yayi Sumantri Butane Patenana Soroting pandang semuluh hamadangi jroning pasareyan Rama-rama kalingan nangarangane Yayi Suposarana sawetara wektu siadi baliya marang pertapaning Jati Sarana mengko genti tapak pun kakang semusul marang siadi lho piye to Kang jarene ora bakal pisah lah kok saiki aku mbok tundhungi karepmu piye Kang moh Kang aku moh mulih aku nang kene wae karo kowe kok Kang yen kuwi ora gelem bali pertapan Jati Sarana kowe sumingkira saka papan kene kowe sumingkira sawetara saka papan kene golek papan sesingitan mengko aku sing bakal sumusul gah aku moh Kang aku wis muni nombok aku sing kowe iki jarene arep jajake aku ning nyatane sakyane tak arep-arep blas prana buktine kaya ngono kok kena dipercaya kuwi piye aku wis ora percaya meneh karo kowe Kakang Mantri pokoke aku mau pisah kok Kang Suposarana aja wangkot atimu Yayi ayo kowe lunga apa ora Suposarana wadananira nglayu kumbal kocang Rando maratani lah kok kowe ngono to Kang aku wegah kok tundung saka papan kene kowe kok banjur ngagara-garimu sapa Kakang Sumantri adhiku di kuwi lunga saka papan kene Yayi moh tinimbang pisah aku luwung patenana Kan aku tresna karo kowe aku ora bakal bisa ginggang sarikma kelawan kowe Kakang Sumantri Hyang Sumantri kemraning griya kedah linangkon yen tinimbang padha abot ing antarané katresnan kelawan kewajiban sejatine datan mentala marang Sang Suposarana nanging ugi ajrih tukaning sanaret mati mila kanggung pratapan jejantunge sarasaran saranduning kedadan brol dleweran kringete alesi marang sariranira kedadak kepireng gumrit warane Mudyana Hanggar Cinta Sang Sumantri ampun Prabarjuna Sasara Bau wis parek lawan Udyanira Sudha marang kapriyenane jembaring mrucut saka asta tumandha
dadaning Sang Sukasrana. Adikku. Adikku, apuran pun Kakang Yayi, niatku mung gawe giri supaya si Adi miris mau papan kini, nanging jebul malah mungkin lakoni. Kakang Mandri, ojo sumelangkan, aku rana sekaro kowe kok Kang. Aku lega lila mati mergo sing mateni kakangku dhewe sing tak tresnani. Aku ngerti yen kowe iki janjane ya tresna karo adimu Sukasrana iki. Kang, aku mau pisah karo kowe. Aku ora bakal munggah ning kasuwargan yen bareng karo kowe. Wis aku tresna karo kowe Kang. Aku tresna karo Sukasrana.
yaksa krurori sedeng nalendra yaksa kang lelaku kang malawale ingkang kambira marang mangises siung matu Prabowo lesus lere para kampo kuro mawali an Hyang Kala Rudra Mas Matik Raja Dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe Paman Pate Prasnawan kawula nok-nok nuwun wonten pundi kuwi ngadhawuh sinuwun keparang miji dhateng abdi Maduka kula pun Pate Prahasta ngalengka menika praja ingkang ageng kathah nalendra ingkang teluk saperangan nungkul krana sampun nate kasor lebetipun Bandawalapati nanging saperangan ugi sami deku sumuyut sangandhaping wada kula awit ajrih kaliyan Prabu Dasamuka mal wonten pundi kowe ngadhawuh rungokno lan para ratu menika sami miris kang sarta maras mulat muncrating marus awit sedaya sampun sami mangertosipun daging Prabu Dasamuka kawantara Surasekti Mandraguna Prawira Jayeng Palugon sampun melih titah limrah Janma Walaka nadyan dewa kang agegaman bledhek tetamtu ngingrim mulat kasudibyan kula bab menika pun paman sampun mangertosi piyambak kok ngene syukur sampeyan ki wong tuwa sampeyan ki wong tuwa ning ndi mesti tak kanthi wong tuwa ambak sampeyan ki mau ora betah melek ning tresnaku tak suntak kanggo sampeyan saking kathahipun raja Nrapati ingkang tumungkul kaladu ing pawarta meh sesigar jagat menika dados regeman kula nanging kula dereng marem awit wonten satunggaling menungsa drajat nalendra nanging kondhangipun ngembari Prabu Dasamuka nalendra menika saking pundi sinten jejulukipun menika nggih Ratu Masmati jejuluk Prabu Harjuna Sasara kawantan nalendra gung wenang mangreh Ratu Sewu Negara minangka tetulukanipun mila paman paman wonten dawuh rungokno dinten menika kuwi kula nedya ngirapaken wadya bedhah Praja Masmati manggih urmiyin nggih manggih urmiyin ana Prabu bedah negari sanes menika saged kemawon uger sampun ngantos negari Maespati Sri Harjuna Sasara menika titising Bathara Wisnu dewataning kabagyan ingkang minangka utusaning adil titah salumeng jagat menika boten badhe wonten ingkang saged ngembari kabiyasanipun Prabu Harjuna Sasara dawuh kula wau nggih Ngomong tapleriki nantatu kaya yasini pijojo bang mawing ngis kumojot maduning latini troko cak ngundarandir
Halus tembung sampeyan. Halus man. Nanging jebul nyampar pundak nyolok nitya nyebiti marang talingan. Dinampa lair kaya kebak rasa pangiman nanging yen digagas semune ngremehke marang Prabu Dasamuka. Iya. Upamaya kula ngiman inggih sampun sak mesinipun. Kejawi Paduka menika junjungan kula Paduka menika putra Kakang Mbok Dewi Sukesi. Tegesipun kulit kula piyambak. Panjenengan menika tasih pulunan kula piyambak. Telas kesabaran kula. Kula menika ratu. Kula dudu bocah melih. Kula dudu bayi melih sing kudu tansah ditetah yen sampeyan ngalang-alangi sedya kula. Napa sampeyan pengen ngerti bukti katyasaning Prabu Dasamuka? Waraning warana kang wit kinawruhan menganing mansamarang kinawruhan menganing mansamarang waduh yen anak Prabu teladu ing atur kula nyuwun gunging samudra pangkang sami tujune kula niku sih kalingan nek sampeyan niku pak lik kula. Tujune kula niku sing kalingan nek sampeyan niku lek kula dhewe. Upamya sampeyan niku dudu adine ibu kula kira pecat ben sampeyan. Ya ampun sia-sia mengke sing nyimping wayang sinten. Lajeng sakmene persanipun dados pundi? Rulega rasaning atiku yen durung nyengkalak Raja Maspati. Padha ijen yen perlu kinarubut ratu tetelukane 1000 negara pisan Dasamuka datang gigrek datang ngingrim paman sampean ora melu mangkat nggih kena niki wadene melu matur nuwun kemareng mata pasukan pita sakmenika.
murah-murahan tengaraning curit kong makuru kongso letek kadya butula ora pancing turangga esti perkata ingkang tuwa lalayu sapi para kadang nata mestipun sedaya sampun sami muninga bilih dinten menika ingkang sinuwun Prabu Arjuna Sasra bau tedhak cangkara ing narmada anganti para garwa Kakang Patih perkawis menika sampun nate kadhawaken dening sinuwun Arjuna Sasra bau piyambak nuwun sewu Kakang Patih Radi kirang negara sing manah kula ing menapa ingkang sinuwun tedhak cangkrama dene para kadang ratu mboten dipun kepanengaken urmeksa kayuwananipun kang sinuwun Sang Prabu Arjuna Sasra. Yai Narapati tindakipun ingkang sinuwun menika bebasan Praja Mesmati ketaman Lara Hayu. Tegesipun sekedhik ingkang sami ngungkuraken kathah ingkang sami hangayunaken mila kula lan para kadang napa sedaya tinanggenah urmeksa katentremaning Praja Mespati mekaten nanging kadang patih menapa ingkang sinuwun babar pisan menika mboten nganti madya pendherek keparengipun sinuwun Arjuna Sasra bau namung kadherekaken Yayi Patih Suwanda Weladala lega rasing manah kula angin muti bilih Yayi Patih Suwanda menika tuhu kegununganing sapriya kula pitados upami wonten sambikalaning marga Yayi Suwanda tertamtu saged merantasi damel kuku sing tupaku melun ngening kembiasa ngabagi kawengku sagung jajahan Bathara ana bledug ngampak-ampak sajake ana barisan Madyadala segelar senapan sapa kang wani ngrabasa perang tanpa buwang layang penantang Kadanarpati wonten pundi kuwi ngadhawuh prayogi sami dipun papakan mengsah ingkang kurang tata kala wau sumangga Kakang Patih Miyat langang ning kalang nyemanang lar mantangun cara
bala kang tumingal perang sampo samya ngadalil radet iwelating gondo dahi manggun sangiti bincang sangat jimi jelatinyo ngedali wus olah ta'ala ening menungso wani mapakake marang laguku hayo ngaku jenengmu sapa parat kuwi wah ana prajurit yaksa segelar semapaning piranti gegaman ngaku kowe sapa lan duwe sedya sing kepiye Pepatih Ngalengka Prahasta haranku hayo endi Prabu Harjuna Sasara bau kon mrene nekuk dengkul nyembah marang aku dina iki nyumbari Gustiku cetha yen kowe wis jeleh urip konangan Patih Surata kelakon tak jejuing kuwandamu parat kantaning kang kembang kadung nglaman kembang menurut
Modar kowe. Wah. Yang sat ora enak kowe. Maju lekane ngati kok parah. Dewa Bathara nyata sektri kalintang nata ngalengka prayoga dadi atur suwun marang Barajura Sasana Bawi. Sarato panamono penganan dadap dimrabawaning ratri
Sasadara wis mancar kawuryan tan jiwa manis nanggep srinating dalu ngaturi kawuningan bilih menika sampun prateng kepining Naramada kengabdi sampun dawuh dhateng Prawadya kinen nyawisaken pakuwon kinarya palemanipun paduka dalah para garwa Yayi Pati Suwanda anggonira trengginas trampil sarta tanggap ing semua karya mongkok penggaling sun dina iki Yayi sinuwun kula menika namung dapur nglampahi kewajiban kula sinuwun dole rungokno Ndara Suwanda kuwi semono bektine marang Kang Sinuwun dasare trengginas trampil tanggap marang semu Gung Bagum Gung Bagum mau kayane mangan jangan gudeg to, Mang. Wong kuping iki dijereng guru-guru kok jangan gudeg iki. Wong sakundele. Mau mane ya piye iki rungokno. Ndara Pati Suwanda semono nggone bekti marang panjenengane Sang Prabu Arjuna Sasra Bau. Kudune yen kowe neliti perkara iki mau kudune kowe ya bekti karo aku. Mergo ngelingono. Nek nganti ana bobol borotmu Petruk melu tanggung jawab. Nek nganti ana apa-apane Petruk sing tanggung jawab mulane kowe kudu setya bekti marang aku. Rak ya ngono to, Kang? Mbuh. Desine. Gunjang kanjing langit kalam-kalam katon. Lenengin sangale Sri Sang Paweka andreng ing Yayi nadyan keh para sentana satriya munggeng nalindra kang ngucap prasetya saged dadi bebauning kanan kiri nanging pangrengkuhku tanala Yogajada ngungkuli marang Siadi genging penuwun kula tanpa pamiduka Prabu semanten sih paduka dhumateng pun Suwanda Yayi samengko ingsun nedya manjing Narmada siram bareng lawan para garwa pitungas ingsun hayu nganti ana kang kurbedong nang bentang Rama Yayi. Sang Mahaya kirim wasna semeti. Nuninggi Sinuwun jonggo kula ingkang dados pitumbasanipun wis Yayi Suwanda ingsun bakal tedak Cangkrama dina iki Yayi Jong petang alopo kurang guling elingo salat miko elingo salat miko ing
Kakang Patih Surata napa wigatosipun dene jengandika Kakang lumampah pengamak Dajra sumusul tepining narmada menika Yayi Suwanda sajengkaripun Kang Sinuwun Prabu Maesmati kedatengan parang muka mangsa saking pundi Kakang nata ngalengka Prabu Dasamuka sawadya dalanipun kalindih yudanipun para kadang nata sewu negara kanthi Raja Narpati kang gugur dados bebanten Yayi wonten pundi Sinuwun Harjuna Sasana kula nedya munjuk atur babagan menika kala wau Rada muntaplene kinetap duka yayasinipi jojo bang mawinga wengis kumecot madoning latine tragocak ngundarandir ing Kakang Surata pamperdhawuh timbalanipun ingkang sinuwun anggenipun cangkur mau sampun ngantos rinubeda dening sinten kemawon mila jengandika kula aturi nengga wonten ing papan mriki mangke sampurnaning Kang Sinuwun Sangrama Kakang Patih ingkang kemawon matur perkawis menika kala wau nanging Yayi lajeng kados pundi Praja Maesmati nalika angkat kula saking praja sampun dadha mawon barisaning Maesmati cekap kula ingkang dados suring Kanjeng Sinuwun Harjuna Sasana dawuh sampun Kakang kantuna basuki kula kang badhe bidal sak menika Punapa mirah ingsun priyatin Mas Moga mijil dudapan pokarya sengkang rinemekan Gusti gelmrino sak sekarnya sumawur gambir melati Kyai Semar kenapa nyandhet marang laguku mangkih rumiyin Gus sareh dipetang kanthi lembut langkung rumiyin para Raja Narpati tuwin Madyabala Maesmati dadha mawut boten wonten ingkang mangga puliya mengsah Prabu Dasamuka lah kok sampeyan ijen tanpa kanthi ajeng nrenggalangi Dasamuka napa pun dipitung kanthi wening Gus Kyai Semar aku ki mau abdining ratu tumraping Bambang Sumantri wong ngamula ratu mengkono kudu duwe labuhan kang ginelung triprakara telung perkara ya kuwi guna kaya kelawan purun guna tegese anggone ngamula kudu linambaran kawruh kaya tegese kudu bisa asung pisungsung kang mumpangati marang prajane dene pungkasane purun tegese saguh anyangkul jejiban abot saguh lotohke jiwa ragane iki narya netepi kewajibane Kakang nggih kaya ngoten niku jenenge jiwa satriya niku ya sampeyan niku lan menawi Kyai upama iki mengkune lakone aku kudu gugur ning palagan Sumantri ora bakal lowel Kyai wis kangen marang adiku Sukrasana Kyai dina-dina kang tak pecaki persasat aku nampa pasiksan awit tansah gawang-gawanganing pengangen-angen pewayanganing adiku kang banget tak tresnani Gus sampun Den kula pun tanggap kalih karep sampeyan wis Kyai bakal tak papake kridane Ratu Kalengka dene iki
Goncang kancing langit kalap-kalap katon lirikinin sangalis risang malmeka andrung ing keparat dedeke ora sepiro tangane nempiling ngantepe ngungkuli gunung kowe arane Arjuna Sasra bau parat lek nomripatmu bolong nagabekmu urung kono ta Mesmati aran Pati Suwenda aja kowe maju Arjuna Sasra bau sembata gepok koncane Ratu Gustiku namun Suwenda wis tekang ning Yomani kelakon pengajapmu
sarata panawana ting ranu dedep demer bawaning ratri sasatara wis mancar kawuryan tan kuciwa memanis pergencang pak pong waru dia negara wong kali jedhe sapa sing gawe titah ulun kang wujud sukma sarana Bukulun Bathara Narada dawuh mapa dina samengko rampung ana nggon kita mangun topeng mega manang ana jejiban kang kudu kita tindakake nggih jejiban apa Bukulun kita tinuding jagat dadi lantaran guguring Kakang Sumantri kang samengko lagi lumawan tanding mungsuh Prabu Dasamuka nanging Bukulun apa Sukasrana mengko ora bakal nampa siku dendaning jagat awit kudu gawe patining liyan Bukulun ora nggih awit kita mung dadi lantaraning kodrat kinarya sabab anggone Kakang mengko gegandengan kanca kelawan jeneng kita Sukasrana bakale kang raka manjing kasuwargan jati gegandengan kelawan jeneng kita nggih Sukasrana ya Bukulun yen pancen mengko aku sago dasare aku uga wis kangen banget karo Kakang Sumantri aja kesuwen nggih enggal tindakno dene iki sendika dawuh Bukulun Dasamuka ora jumbuh lawan sumbarmu kang maciya-ciya ketiban tanganing Sumantri jengkilang ora bisa bangga yen arep urip-urip leganing ati parat Kocap nalika samono kang eneng jroning alam Mantara sukmane Dyang Sumarasana wis tanggap marang kodrating jagat ya niyem saking Dirgantara manjing simira pengabet Sang Dasamuka dadi boleh kekuwatane Lendra ngalengka gregah kadya sumu saking Indra gregah Sang Prabu Dasamuka tanggaping sasmita yo ngisih siyong katan kering giget jangganing Sang
Raden Sumantri. Jeleh. Wah. Sinaut jangganira Patih Suwada. Kini get siung pengapit dening Sang Dasamuka. Terus utaing Ludira. Mangala sang pekek yo nyandak dindi. Sinabetaken pustakaning Dasamuka. Plakapi Dara. Nyaringi pedhot ing Jawari Sang Suwada gugur madyaning palagan. Wah. Darajating praja kawuryan musanya ruriyati larati lastuti ing keparat nungsa wis sekarat isih kobar nyandak dindi sumrebet pangonku tujune kok Dasamuka liyane Dasamuka mesti kelakon pecah sirahe awan kala prasna wae wonten pundi kowe ngadhawuh Prawadya kinen ngangsek jur kedaton carah raya Bandha Maespati Dasamuka dasar kepara nyata aku Dasamuka kowe sapa Nalendra Maespati Sri Harjuna Sasana Bau Harjuna Sasana Bau waton kowe gelem nyembah dlamakanku sarta sagol dadi ratu tetulunganku kowe ora bakal tak pidana Dasamuka kowe utang mati marang Praja Maespati prapaku mung nagih marang kowe dinenge kowe kang bakal nyarutang kuwi mau mati dening aku parat
Kasara kridaning Sang Prabu Arjuna Sasa lawan Prabu Dasamuka Sigra Triwikrama dadi buta sak gunung alakan gedene. Dasamuka pakartimu kang sesungaran gemendung kumalungkuh wis gawe kapitunaning para kawula dasih mula kowe bakal nampa sasara wirang sadurunge tak pidana pati tak seret nganggo kreta ngundungi praja Maespati nonton sagung kawula dalwana. Cukup seneng ngerekake yang kita bacotake Dasamuka mesti prateng pralaya Bukulun kula menika nalindra kedah netepi jejering adil watak murka budi candul ingkang sinandhangan si Dasamuka menika kedah lebur sareng ingkang anyandang najan bener mengkono nanging Dasamuka wis mertobat tegese pantes nampa pangapura menawi namung saking mertobat satemah saged kalis ing pidana lajeng ing pundi dununging adil Bukulun ulun pangerteni inggih jeneng kita sengit ngigit-igit marang si Dasamuka mula supaya medel luare Dasamuka saka bebantan ki mau bakal ulun lironi menapa rinipun Bukulun kabeh kang gugur madyaning peperangan
bakal kula uripake meneh nanging ana sawiji kang ora tak uripake meneh ya kuwi Patih Waran Patih Suwanda. Awit Sumantriku pancen wis tekaning janji kudu mung tekan semene lakone. Wis nggih. Tinggal lumarono nggih. Gara dasa muka ora tobat tenan to gara jeneng kita. Bu Kulun, kula tobat Bu Kulun. Kula ngakeni kalepatan kula lan saged dados ratu tetelukanipun Sinten Prabu Arjuna Sasara Bau. Arjuna Sasara. Wis krungu dhewe gara kaki. Wiwit dina iki dasa muka dadi ratu tetelukanmu. Nun inggih Bu Kulun wis ulun bali makayangan gara kaki. Ya oke, beri aplaus dong sekali lagi buat Kitantut. Oke, Kitantut bisa maju ke depan terlebih dahulu karena ada pemberian penghargaan. Ya oke, terima kasih. Oke, terima kasih Kitantut ya, hati-hati nanti pulang malangnya.